1, 2, 3, 4, 5. Lanjut, oke sing ngobong ya nih. RT 03. Mulek kayaknya. Suliyah. Bu Mendong. Ndi ndang ngadeg kok. Ndi wonge? Mulai hitung 1, 2, 3, 4, 5. RT 02 ya Allah dino iki 2 tok iki. Sapran Alfa Rendra. Tak cilik iki. Jawaban Lek kan maju kae. Oh, marani ibu. Iki apa iki tenan iki ya. Iki ta iki. Loh, sing iki apa sing iki? Loh, iki yo maju. Oh iya siapa sih? RT 02. Apa iki? Satu lagi. Ah. Oh. Loh. Oh, masih 2 sama kipas. Hadiah utama 1. Ya wis. Lanjut RT 05. Sulasmi. Mulai. Lah niku. Penduduk enak barang kok yo. Nggih. Nuwun nggih. Kipas angin alhamdulillah. Satu lagi. Terakhir. RT 01 wong iki ngono kae. Lha dalah. Bambang Yudi. Tepuk tangan untuk Pak Bambang. Makanan putaran kedua nanti hadiah utama kurang lebih pukul 01.30. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Atur kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yuk jumeneng, ya tambah induk niken. Ya, yuk Mbak Nur, ya jumeneng selendang biru. Selendang biru. Apa? Panyuwun saking Pak Sarwo kagem keluarga besar Mbah Krusuk ingkang wonten ing Jakarta. Oh nggih. Nggih. Keluarga besar Mbah Krusuk. Yo. Oh, selendang biru Jawa. Nggih. Nggih. Niki selendang biru Jawa napa dangdut? Niki panyuwunane selendang biru Jawa napa dangdut, Pak? Dangdut. Nggih. Lah niki anu. Ya, yo. Diaturake. Yuk. Blak tuh tak yo. Yo. Aku